ana satunggaling prajurit kang urip ing Tangsi Surabaya jenenge Sersan Wagimen, kang nduweni anak wadon kang mbeling kaya cah lanang. Senengane kelayapan, ora kaya wong wadon liyane ing Tangsi, masak-masak, ngombahi, lan nglakokake pagaweyan omah liyane, yaiku Jemini. Ing sawijining dina, Jemini karo kanca-kancane dolanan jubek-jubek suwung ing Tangsi. Banjur piyunge teka ngundang Jemini. Di manten. Bahkan ya wis gede to, Nduk. Wis wayahe dadi manten. Ora pokoknya aku ora gelem, susah aku minggat lho, Mak. Duh, kowe iki wis gede, Nduk. Pancen ngono apa juga iki wadon. Kudu iso nampa takdir harus didadekake nganten karo wong tuane. Lagian urip kuwi wis dadi serdedu 4 tahun. Bocah iki apik lan becik. Sabanjure Jemini gelem lan manut marang panjaluke bapak lan piyunge, diadakke mantenan ing omahe Jemini. Kabeh keluargane urip lan kenalan-kenalane. Nanging, sedina sabanjure mantenan ing omahe bojone kang adoh saka panggonane Jemini ing Tangsi, Jemini ngumpet-ngumpet lunga minggat saka omahe bojone. Dheweke banjur lunga menyang panggonane ing Tangsi. Bar nyrateni wong kaya Jemini pancen kudu sabar. Ananging dienteni sesasi, 2 sasi, 3 sasi, Jemini ora diterakake ning omahe urip. Jemini ora gelem urip saya adoh saka Jemini. Sandangane Jemini kapeksa diterakake menyang wong tuane. Lan sabanjure kuwi urip wis ora Jemini uga wis dadi prawan kang ayu. Akeh joko kang lirik-lirik Jemini amarga manise Jemini kang saya gedhe iki. Tumindake uga suwe-suwe malih. Saiki wis ngerteni pagawean omah lan mbiyantu wong tuane. Ora seneng cingrak-cingrak. Den Radian yaiku prajurit kang pangkate dhuwur saengga bisa manggoni omah gedhe ing Kampung Londo. Sanajan dheweke ora wong Londo. Den Radian sing kesemsem karo Jemini banjur pengen munci Jemini lan wong tuane wis setuju karo Radian. Sasi sawise, Jemini lan Radian urip neng omah anyar, ananging durung dianakke nikahan. Omah panggonane yaiku ing perkampungan Walanda Betawi kang luwih gedhe. Seminggu, 2 minggu, Jemini nglakokake pagaweyan omah kanthi tentrem. Nanging, ing sawijining dina, watak asline Den Radian mulai ketok. Ya. Jemini, Jem. Nggih, Tuan. Pangan apa iki? Rasane rak karo-karuan, rak enak-enak mau. Kok iso iki lho? Pangapura, Tuan. Mau kula tinggal nyapu jogen. Alah nyapu, alasan we. Ndi mau susuke blonjo? Sampun telas, Tuan, sak seteng kangge tumbas beras, sak seteng kangge tumbas wortel, bumbu pawon lan liyane. Lah kok iso iki lho? Wortel sakmene. Dinyang to makane. Nggih, Tuan. Alah gage rak dilakoni. Saya suwe, Jemini ngerti watake Radian iku pancen setiti banget.
Ora mung setiti uga kasar lan dheweke dadi rekoso banget. Tangi isu-isu nggawe wedang lan sarapan. Sabanjure Raden budal kerja, Jemini akeh gaweane ora tau leren. Banjur Raden balik, langsung nakoki duit belanjane apa wae. Watake uga sering kasar karo Jemini. Jemini uga tabah wae. Dheweke ora tau sambat lan nerima wae. Dina, Siti koncone Jemini ing tangsi teka nemoni Jemini. Assalamualaikum. Jam. Waalaikumsalam. Siti, piye kabare yo? Mlebu-mlebu. Alhamdulillah aku apik-apik wae, Jem. Kowe piye? Ya ngene iki aku wis urip ning kene setengah tahun. Lah anak bojomu ndi? Sing londo-londo kuwi lho. Oh, mau cek ning pasar arep tuku dolenen, mumpung ning kene. Oh, lah kok ndak didrak. No, ya iya to, Jem, anake sombong sek. Jem, kok aku main rene, bojomu dengan Dian kuwi kok wajahe abang dana koyo musuh to? Ono masalah apa, Jem? Oh, ndak ono apa-apa. Itu salahku, aku lali nget janane. Dia ndak suka. Lah masalahnya kan gor sepele tok to. Ya ketoke kok nesu banget to. Oh iya, saiki tak deleng-deleng awakmu dadi kurulan pucet no, Jem. Ah, mosok to perasaanmu kuwi. Oh iya, Jem. Jem, aku tak marahi anak bojomu sik ya. Oh iya. Kowe nek ono masalah apa-apa, tetep kita wae nang aku minggu arep ning kene. Oh iya. Ya wis hati-hati ya. Iya, makasih ya. Sawise kuwi, Raden tambah kasar lan wis ra ana rasa tresnane karo Jemini. Sampai sawijining dina, Raden ngokon Jemini ngumbah klambine Raden kang dienggo upacara penghormatan sesuke. Nanging Jemini, kowe iki piye to? Ngombahi ngono kok iso tiba yo. Lho, iki kan kambime tak nggo to sesuk iki. Kotor to. Kan sak kandhani nek ngombahi iki anggo anger, ngerti ora? Abdi tuan kula nyuwun pangapura. Tak gedhe kula cuci melih. Sesuk kudu wis garing, kumbah meneh. sawijining dina, Jemini ora kuat karo tumindake Raden marang dheweke. Banjur Jemini golek kesempatan kanggo kabur saka omah kuwi. Ing wayah sore, Raden turu gasi amarga kesel bar kerja. Banjur dimanfaatke karo Jemini kanggo kabur saka omahe. Jemini kabur ngendap-ngendap njupuk kunci saka cedhak paturonane Raden. Lan banjur iso mbukak lawang omah. Jemini lunga metu gerbang lan menyang terminal. Jemini kabur, ora bali menyang tangsi, nanging menyang panggonane Budhe Tholib ing Batu Jejer, ya iku budene Jemini. Lho, Jem, kowe Jemini tani kok adimen. Nggih, Budhe, menapa kok pangling karo Jemini? Aduh, aku kangen karo kowe kok awakmu saiki kurus banget to. Kowe kok kondi mrene karo sapa? Kula piyambakipun Budhe saking Betawi. Lho kok iso dhewe? Anto, Nadian di katane kowe meh nikah mbek DE ning Betawi. Banjur Jemini crita karo budene kahanane den saiki. Untunge Budhe Tholib langsung ngerteni Jemini lan ora langsung ngewenehi kabar ning wong tuane Jemini. Amarga situasine sing dadakan uga kanggo mulihake kahanane Jemini. Ini kamu bakal dapet jodoh yang lebih cakep. Amin, ganteng. Wis Dok, aja dipikir meneh. Wis tekan kene, wis selamat. Pokoknya sing sabar nggih, Dok. Matur suwun nggih, Budhe.
saiki kowe uripo ning kene betah-betahno nek kowe wis seger pikiranmu anyem engko budhe arep menehi layang karo wong tuamu. Assalamualaikum Mbak Tolip. Waalaikumsalam. Wala lho, Dik. Apa? Nggih, Mbak. Gemini. Ya, pindah sih. Loh, kok cepet tekan kene? Udah saking Surabaya jam piro? Mau jam sekawan Bude, mau kula numpak kereta. Wah, ya wis, jam ini gawe ana unjukan kangge wong tuamu. Oh nggih, Bude. Iya, kabare keluarga ning Tangsi sehat? Nggih, Mbak, alhamdulillah sehat. Mbak pripun kabare ning kene? Alhamdulillah sehat sih. Gemini yo memang resik-resik omah masak-masak uga. Gemini iki pas awal teko kene iki awake kuru banget, Dik. Nanging sekarang wis seger awake. Iya, Mbak, kula ya sampun ngerti kalih Siti iku kancane Gemini. Ya ora apa-apa lah, engko tahananane. Iya, Mbak. Lagian uga ngirim layang nang Surabaya. Nanging isine ora ngejak Gemini balik. Tapi isine gur ngesun-nesun tok, Mbak. Ya iku pancen radiane sing mbok ngerti, Dik. Kene jam nunggu kene. Mak, Pak, kula nyuwun pangapura nggih. Kula minggat mriki wonten ana alasane. Nggih, Jem. Aku yang minta maaf ya, Jem, karo kowe amargi salah lan nyuwun pangapurane uga. Ya, Duk. Ya wis. Engko kowe karo bapak, ibu balik menyang Surabaya ya. Nggih, Pak. Lho, lagi apa yen asli sore iki? Nggih, Bude, amargi bapakipun oleh cuti namung dinten iki. Malah ya wis. Terus. Oke, ya. Mbak, kula nyuwun pamit. Matur nuwun, Mbak. Gemini wis dibuat ning kene. Nggih, sami-sami hati-hati ya. Matur nuwun, Bude. Kopral Pit Kortsun kang uga disapa Om Pit iku wong Londo kang urip ing Kamung Londo sebelahe Tangsi. Dheweke gaweane patroli ing tangsine Gemini. Sanajan parawakane sangar lan gagah uga tegas, nanging atine apik, luwih-luwih karo Gemini. Sawise Gemini lan bapak ibune tekan Tangsi ing papan panggonane, Gemini urip kaya biasane lan mbiyantu ibuke ngurusi kantin. Prawakane Gemini kang saiki luwih ayu lan saya dewasa, ndadekake sawijining wong Londo ing kono kesengsem karo Gemini, yaiku Om Pit. Di kemanten ya. Yo wingi aku ndelok kowe cilik ning ayu. Tuan iki enak-enak wae. Tuan mau apa unjukan? Oh, apa kuwi unjukan? Unjukan kuwi wedang tuan minum. Oh, aku pesen es teh 2 gelas. 2 gelas. Duwe. Ya cuy, 2 gelas. Siji meneh kangge sinten tuan? Kanggo aku siji. For and miss ing sabrang lautan. Oh ya wis, tak bikin dhisik ya tuan. Nggih, nggih. Monggo ditunjuk tuan, nanti selak menep. Oh, apa kuwi menep? Menep kuwi bulane nanti turun tuan. Oh, yen ngono sijine ombenen mriki Wah. lho. Wah, terima kasih tuan. Nanti Noni Mary marah loh. Oh, mari iki sekondi kowe. Ngerti kemawon tuan. Om. Saya suwe, Om Pit duwe tekad ngajak Gemini nonton sirkus lan niat arep nyatakake tresnane marang Gemini. Sadurunge uga Om Pit wis nemoni bapake Gemini.
Jimmy gelem ora karo Pit. Sampeyan women Pit sih tresno. Opo lah kuwi tris-tris. Tresno tuan. Tak kondo kali bapak dhisik ya tuan. Oh, iya. Iya, Nduk. Mau wis diandani karo Pit nek kowe Pak didaleke bojo. Wis sampun pak, kula sih manut kangge bapak wae. Kula sih manut kali bapak wae. Ya wis Nduk, yen ngono. Bapak setuju wae mergo kondo kuwi pancen becik. Sasi sawise Gemini lan Ompit mantenan. Gemini urip bahagia lan makmur karo Ompit salawase.